kang samar pamoring sapa sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liup layap ing aluyup pinto pesating sumbena sumusuping rasa jati om datan kamu sama jemputan kumpit sanggar saluk neno gantung sampun aliku semantin kilo rapet truk selalu bagong ngemedal melacar-melacar ngotong tapal lantas ngetahin ngabatuk abike supaya aja nganti dawe gegeran awak dhewe ngalah bayi ayo mulih matur karo bapak nek awak dhewe resi domboyong para Pandhawa ing sinambi mung di pustaka James Klima Sada iki tak sawang saka kadohan sinuwun mandura licik licik piye truk ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa Ndarantarja Ndarakarkaca Ndarantasena kuwatir ngatiku nek dandang dikandake kuntul kuntul dikandake dandang artine apa kuwi artine kasunyatan dikandake beda karo sing wis kelakon iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandake awake dhewe dadi wong kleru anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka siji ora ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo bendoro angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono kira masamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing golek awak dhewe anak-anak Pandhawa gong, malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tua, mbelani karo wong tua, mbelani Sinuwun Prabu Mandura kuwi dikandake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nomploman. Bocah nomi kladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak metuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Mergo pustaka James Klima Sada diasta Prabu Kresna. Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine kloro-loro. Petruk anak sing dipengpengi kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dimu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka aku. Ora iso mitruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mitruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becek mati timbangane kowe urip rasa ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Truk. Mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo etung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya, no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arepa wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sasra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke ro sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip.
nenek mati sekarurane ngerang ngerasa kayak apa-apa. Ura weruh kahanan, ura weruh lelakon, ura ditagih utang. Tentrem malah nuripe. Ngono ya le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwi anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, le sir-siran. Oh, oh. Saiki kok tak pikir, mulih wirang ning neng kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki nak mung telung perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesna. Mati utama, matine wong labuh kebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tua, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Ora ayo, tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu nang kono tanpa ne midodari. Ora seneng atine. Ho yo. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Ko. Nek mungsu anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye, Truk? Lah nyatane aku nek mungsu anak-anak Pandhawa Ndoronto sino ngantem aku bisa ngudar liar nglawan piye. Ngene weh. Saiki ngene. Iku nek ana anak Pandhawa Gatut Kaca apa ta Japa ta sira tekan kene takoni karepe apa? Ya. Mun nek kira-kira arep makani karo kowe ora kena jak rembugan, kowe ora usah melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora. Ora ini ora ngomong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Heeh. Kowe nek kira-kira antosine apa garuk kaca motor jatuh kan kene, arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah, ya. Wah, iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kok kan omong ya nyambut gawe. Heeh, ya kok kan madang barang. Ah, iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe ngene ketemu sapa wae takon kono arep mateni kowe. Arep mateni aku jawilen tak ajake, Truk. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Tutut dilamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong orang kono magawe gelar ira wang wang Gong, tak takonane ngono kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil siap rasa kuwatir aku tak
mikir jurus. Oh iya. Dorontoseno. Iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen keporo nyoto, kok tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhen. Jernyatanipun sampeyan niku bendoro kula, kula mboten ajeng goro. Truk kok tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh, nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa, kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bongo, aja lakon dosa. Aku enggak bakal mulo soro karo kowe. Mulo mapanu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa kowe abdi sing ora ngerti tata krama. Abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pundhen Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krinjo sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara Petro. Wetengku lara mati. Lah terus piye iki? Sik. Loro tenan iki loro sak ndhuwur-ndhuwure barang Petro. Kok apa? Waduh, tekan pulung ati ya Truk rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah. Ya wis rasa mikir perno-perno. Kanane koyo ngene kok ndak mikir perno-perno. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sih Truk. Iya, iya. Ngono wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap Lunino, siap-siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nyuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adil nek sampeyan niku nampa pelaporaning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing kupun sing pundi. Perkara Petro ajeng nang boto bandanen. Petro ajeng mlebokke pakunjaran mlebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa niki? Dhuwur niki. Adik kula niki. Ning sareng kula pitung Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak. Lho, bilani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sanegara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Ning teng riku pun wonten Sinundarawati lan Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampir pustaka jamus klima sada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki dhuwur nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok Taman Pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman Pegebluk. Ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman Pegebluk. Ngonten iku. Terus Siwun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungso ora tatanan. Bature kok wani wangsulan karo bendara. Bagong ya wangsulan. Kowe wis ngelekke ning Bagong niku panjen wonge ngeyel. Terus Siwun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe baliyo. Kondo karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Bapakmu ki wong melarat. Ming gedhi balar bangun payangan yo ngilo karo jengle. Nun sewu, bapakne Bagong yo bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngoneke Petro ngoneke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak uneke. Ayo Nusena. Kowe anake werku dolo wong drogak-drogok ora iso ndodok. Nesu orang aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek bab Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono nggih. Nek tak hitung itu kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa Truk. Lah kene iso menggaleh. Bejo kuwi rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten iki lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Menawa aja keseluruh dalan sing kleru.
aku njaluk ngapura ya truti bodo-bodo mboten apa-apa. Wis mari ya, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Iku lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ya, ora watakku ngono kuwi. Ya disikat saiki apa piye? Kosike. Wis rampung masalah iki kok disikat. Lho, wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki mentanganku ku mlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terus pun. Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kulo entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten Kakang Garwoto Kakang Antorjo. Nek aku iso dijak rembugan ape-ape, nek Kakang Garwoto Kakang Antorjo ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, golek kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tim trukku to? Ora kene, ndukruk tak pacul sirahmu kene. Wong anggremune ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ambeyen. Anggre aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Rasa kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwoco, kowe aja mbales. Kowe manut wae. Ha tenan modar. Kula karo kanca niku otot kawat balung mesi. Kuwi wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong. Heeh, ya wis. Ngungkune. Padahal kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Iki tak peres metu banyune, banyu sumut iki iso nambani wong loro anu nguripke wong mati. Kuwi lampu ngono kok. Ono wae kok netel. Ah dhewe sing gawa malah ora wirawiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing ngaku netel? Bagong. Kriyane kok kepuke sirahe kene. Iki ki ora pasangan ya. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe jawani. Kowe digabak-gabake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwoco wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Mangkene yen. Nek sampean ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon bendruk lemah ping telu. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku loro kowe bendruk lemah ping telu. Oke, nek mung kulo gedruk kok. Ndang. Dune ning dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping telu. Oh ya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi yo, nggih. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo, Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu, Truk? Lah yo isin aku. Ha iya. Wae dindani nek iki Truk karo kanca. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ais ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem koyo ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Wae dindani Truk karo kanca nek tekan kene takone opo gantine. Wae ora usah wedi, kowe tak gedroke ping telu Mendoronto sinon judul. Yo. Kotot kan katut kaca kinon mapak karo suta teka pira Kresna Parata manoher ong Parata manoher sakti nira ing ucaran wang-wang semunggar cita ing oh
Bendoro Gatotkaca. Iya, Pitru. Wonten apa kok rawuh mriki? Pitru. Nun. Aku tekan kene pancen golek karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Suman dulu ya. Oh, nggih. Leres, lha pun to? Didhawuhi dening Si Mandura Gatotkaca kula ana menyang ngendi papane Petruk yen ora gelem bali yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngina karo wong Mandura wani gawe ranging para punden Pandhawa teko drajate Petruk wani karo Baladewa Petruk nun apa iki mbok tindakake kuwi gawe ranging para punden Pandhawa mulo Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe kowe bali. Nek kula purun wangsul, benah awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pun dak tak gembul dasmu dina iki Petruk. Ing. Caca mundhap lir kreta duka yayasinipi. Netra kocak ngundar andir. Oh. Nun jauh den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pemendika sampeyan sekeri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Pun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane ndara Pandhawa Sinuwun punta Dewa Kandara Werku Dandra Janaka Dandra Kros Dewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lha kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan pentolo ngunekke Petruk, Petruk pancet pundakmu, tak gebondasmu. Ora wong tuwa lho. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Maju cerewet meneng wae. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk mak mateni. Lah sak dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang botol sirah kula. Mang botol den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti. Satriya bedaya. Sampean tau tadi dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mbok seten apa-apa? Napa-napa mang pateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi. Lho lara ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang botol. Mang botol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan. Teng suwarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampeyan ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun entek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngoten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan niku arep ratu, ratune jagat ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ora angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cemelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora.
kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus klipat mabro, mabur. Ngambatir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satrio loro kalah karo kabeh. Kari siji didumdul ya, Tong. Didumdul piye? Didumdul kok didumdul? Oh, didumdul piye? Didumdul kaning aku wis ngalahke loro Mingkari Antarja. Tanda ngono. Aduh. Kok kowe sisan? Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau meng nang burine terus ngayo tro ayo tro omeng dolo pita kowe genti nyambut gaya aku tak ngaso ki mengkari Ndorontorjo piye caramu kowe kudu iso nggunakake cara kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ilangi nangis iki nek dinggo Antarjo iki ampuh ampuh putula e putula piye Mbah Ndorontorjo iki dewaning ula nek nganti nesu wah matek aji ula sak donya golek iwe kabeh. Masa? Ula werna-werna. Ula werna-werna. Kuwi lagi dengok-dengok parani ula. Kuwi lagi turu jejere ula. Kuwi lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan lari angon. Ula welang, ula weling. Bandutan macan. Uber ula. Ula sindok sing paling entek-enteke go. Apa? Kuwi gak isgo goreng yontek, gak bakmi yontek. Aku tak ketemu lo sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang kowe gedhe ae. Ngisore ketok iki pan gue nglekar kok kaya penak banget. Mun nek wong golek kowe, omong nek aku ra ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora sampe melu-melu antar jo ketok takoni goleki Petro sampluki sampluki gong Bapak keperanggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar omong kebapaknya mungguing aloko dorontor jo yo Bagong aku sing tekan gini wih gantosipun gulai Petruk, wih ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korine oke Petruk? Sing digulai kowe yuk wah jan aku rai somong tau naik gulai aku raono pokoknya didung nyambut kaya didumpong loro wah aku mundi raono? Raono aku ngapusi, ora apa-apa aku dosa tak sanggane ya Petruk, raono kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu e. Ora ono wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio, radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Truk ngerti e. Jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragunia radione kanca-kanca. Durung tau urung tau. Urung. Lagi anyaran. Petruk nang ndi? Ora ono. Mboten wonten. Sampeyan mriki jeneng napa? Mulai Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni.
matane Petro. Iya. Ngopo dadak suluk barang yo men seniman e pajake. Katriku mulung mangrempak ing baju. Magiri reru nang kono. Runang kono. Suluk ora petoe kok. Sing penting wani. Petro kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku wae, Jo. Ku piye? Jenengmu apa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Businé nggon endi? Ya sakar mulih ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goning rumah sakit. Tak infuske. Man Petro iki waras. Aku apa Petro diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petro iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok member karo kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungso apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak ngune-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Rasa gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe, wis sak mesthine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo, ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong-merong mrene ya. Sampeyan ae dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyo awakmu. Hargae mlonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kok ora tetel tak kandhen. Kok mung disembur. Kok ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau mandhak kena dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mau wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segoro asat. Nek ning gunung tok demek iso jugruk, segoro tok demek iso asat. Edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segoro tak demek asat. Wis tak nggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Dari meneh. Jugruk ngiwon nengen kabeh. Segoro tak demek iso asat. Nyoba piye? Matno. Was padano. Was padala. Kelapa aku iki nek nganti smurup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora ngguku. Hah? Paham ora ora ketep-ketip. Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, kisah iki dimatke. Tak cedhake ngene men cethok. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyek. Delok, lho iki, Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng.
engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Kok apake, Gong? Tak pusi. Kok suka kono kaya le bungok-bungok banter banget. Ini ngapusi piye? Entah apusi apa-apa aku kimat no, abang apa ora? Wah, kok gelelek duwe apa-apa abang barang? Apa tekan sesok sore ya ora abang-abang? Wong jenenge wae ngapusi ya. Aku tadi kono percaya sajae apa-apa aku iso malih tenan terus ning bodayane apa? Mripate entar dosa yang mendelik-mendelik-mendelik terus. Tamake kowe berubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Kenapa anu? Wah ampun tenan ya. Gong, ono sing juket-juket kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Heeh, kae. Lho ana lho kae. Oh, ada. Ono sing pentas angguk api manyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendoro, dudu sapa-sapa truk, Pate Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe, diajar wong loro. Yo, manut le. Dan Petro nggih Ndoro Pragota ya. Wah. Kae sing bunucul klambi sapa e? Bagong. Wah setan lan. Buatur ran ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, gelelengi raja macam-macam. Wah, lengannya ditato ulo. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wali. Nih aku mati bagongi banyak wongi ya lucu tenang. Rupanya kaya ngono, ngaya liu raja macam. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok apa. Orang getak ngono to kok mancrawet kowe. Ki menungso e padake apa? Wah, nggri sing guyu-guyu abandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak tiri-tiri-tiri. Untu marpoto apa, Gong? Heeh. Kok dicabut kanggo kanu lho. Anggo apa jenenge? Benang ae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copo sak gusine, Ndro. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi iki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendho gusine. Ndoro Pragota, yo. Ajeng napa nyekel kowe? Wah, cekak aos, Ndro. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit, kowe demit. Wani karo Pate Mandura, sing tak wedeni apamu, sing tak wedeni apamu. Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Ndro. Senyum to, moh. Wah, senyum untumu kuwi lho dicabut kuwi lho. Gua omong kiwir-kiwir iki ra risi kok. Ora e malah apik kaya kanggo mung iso lirik ngono kuwi. Mun nek kelek mbok men malah ra warek selawase mati dhewe kanggo panggo tak ayoni Ndoro Pragota.
Untuk palu gede ini semuanya kaya nilai ngano ya perbaikan jalan nih nanti ngisar kano ngambil pak gotong gede pak contohnya di asyik pragoto sama modar kalau ya gede abikan kejet-kejet nanti mati karena mulu gong bisa mati kok? Ya bisa pragoto ini bisa mati kok? Bisa kayak menungsa ya waduh mongkong gong pas buri kena gitu wah gagar otak nang kengko nek nganti jangkepe metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kok ora omong to Tru kowe ora meden-medeni to wong lan utuk meng liri liri opo wong saka kene krungu makrotak ngono kok kaki mau ki watu watu opo iki senengane gara mulu nek mati ora tanggung jawab lho. Orang perang kok mikir mati, mati mbok men saya sudah bakal pikir modar ya wes. Hei Petro porongan bangun orang mingkat suka negara ngamarto gelandang negara tadi mati kok wajah manus warik jajalan sebentar nih bawa nih selesai
50 ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok dukoya sini Petro kan nombor kelamin kan suka negara ngawarto gelandang nenggolo berubut melayu waduh Bagong mau piye yo monggo Bagong ini melayu ra iso banter mergo pupune gathuk monggo suarane mak bubuk waduh mati kowe Gong lemu melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa Bagong iki adine Petro nyotam panono nenggolo dus modar kowe le loh iso selamat Gong asem e aku ngojek e loh ngojek nah ora iso melayu kok ya syukur nek kowe ndek ide ngojek kowe klepat melayu aku arep melayu wis ketinggalan adoh ana ojek tetek tak cengklaki oh wah melayu ah wis sing ngojek iki tuwa montore Yamaha 75 ayo dadi mung suarane tok sing seru wah mlakune mung 20 masa ojek diseleb Baladewa Bolo diwani ngelip ngelip berdagang orang tata aku merem karo ngekep tukang ojek helmet tangguh oh oh tata tak wale helmet sehingga tak cengelku dah dirawruh rupaku ayo selamat yuk selamat yuk Bali yuk Gong ayo Bali saya swancine Bali nek maju modar jadi gue bilang karo mati pilih mati terus terus ngapa ini ngisi ngalaki anak-anak pendewa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mule. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung suwarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Oh wis malah tentrem ning suwarga tru. Ora usah ngliwet. Pasang godok wedang apa-apa kebutuhan dicukupi ro widodari ora digoleki mendring ayo aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya karena wong ora duwe kok wis ben sak arepku kok ya heeh wis modar wae apa-apa jengkulmu mlocot ora ning ngono priski piye wis asa wedi kok tak sangoni gaman mas wo asli to aku ora goro bapak bangga denganmu nang nganti kowe mati kukut jasadmu tak gomule karo bapak dipendem neng taman makam pahlawan iki Petro sing belani karo bapak dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur neng Madyalaga oh iya Gong oh iya santai wae wis dadi taman makam wis dipendem neng taman makam pahlawan matimu petuk widodari neng elek-elek yo men elek-elek yo men munggah neng kayangan mandi neng suwargo guleno gaman hah? Guleno gaman anu apa? Are maju ngono kuwi cah kendele mati kok wedi apa? Mau oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok aku ini HP aku menungso ya oh iya ding ya majunya terus kok bendu apa? Milihmu apa mangga? Sigunan dingin dan golong ya ganti aku memang kurang karo kurang manut pieta terus nah, si waktu ini bakul glugu nah, ini rodong geleleng nah, iya cacah, cacah, Baladewa nah, pers, pers, pers wes, tadi sewalang-walang nek aku mati sih makanya gue di sini, aja nengkak, aja keri oh iya titip dompetku, Gong titip dompetku kayak no bojoku ya gue naik nganti aku telung dino ora bali kau nyelamati telung dino tekan nyewu aku mati oke okay. Ya anakku sing barep lanang kaya sarep lulus SMA sesuk lebok nong neng perguruan tinggi rasa tinggi-tinggi gue naik tiba wong rekoso gue sikit perguruan tinggi lho fakultas oke pinta terus sekolah ketekan SMA kau neng bakultas fakultas kuwi jurusan kena udu pokoknya juru universitas oh lah maksud lu ngono kuwi ora sing intelek omongane iya wis kena maju kono iya ta
taman iki ya, Kang. Tamane gradi cengle kula tiba. Heeh. Tugel tro gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amo Suramrata, Jayawrata. Imbang yen bocah-bocah ya iki grajiku taman kalegane. Semuanya jajal arti, iblis larat menungso ratataran walah talah iki petuk tak ngawa graji ini susah entuk pokoknya mungsuhi nenggolo kok iki pamuna yang satu seti tamake gunung jugruk skorasat iki tau tate keramas getihnya nalendro nalendro iki tau ngunyolong wit kambil bing telur aku nangat walah setan setan apa mati dengan aku mati dengan aku cepet jajal mati ayo amo. Sireng soto kurowo gambahongke omong gambahongke suruh katite merut layut sagung ratu yai nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang Roko Tadah Wadono ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kalian Koko Prabu Mandura Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karep semekasan ngliga Kiai Nenggolo Petruk kenging Kiai Nenggolo kendang kapracondang kontal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika apa ana kawan paduka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwiwi dhateng Roko Mandura. Kasengajaan dudul kamurkanipun ing Roko Mandura pekasan kula mboten saged ngampah tubal babaring karep Son Petruk ing Kyai Nenggolo. Nanging sasamuni-muni menika wonten raos getun salebeting manah kula. Sampun
dados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu, menawi bab menika gampil. Namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lelampan menika tumuli Kakang Semar mboten narimaaken sinten ingkang badhe saged amambengi kampurkanipun Kakang Mayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndorowati Gandeng Paduka ingkang sagah ngendhaken kampurkanipun Koko Prabu Mandura. Paran dene gagar wigar tanantu karya kula nyuwun mangapunten Paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten paring dawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe silap. Namung wonten sukune lan ing penggalih Paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Mesaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pegebluk. Keparang lamaring akan pustaka jamus lima soto tumunten kula badhe maluyaken negaring Ndorowati mangke menika Ndorowati sampun ketingal padhang tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima soto mergaring ngawarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petro. Saestu Koko Prabu Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan lan Paduka Yayi Prabu ngawarta menawi kula mekaten dinten sak mangke monggo pustaka jamus lima soto kula aturi nampi. Nanging menawi nangki negari Ndorowati sampun ketinggal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta lan Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupa ya wonten pundi dunungipun Petro. Oh inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti aku tinggal ning Ngamarta iku arep piye mongko Prabu aku ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tamu atur ing Yai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Samiyaji. Koko Prabu terus ngendikanipun Koko Prabu Mandura, "Lumun mapunten kula badhe mujatosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka jamus lima soto sinambi metuk Paduka Kanjeng Koko Prabu." "Ngono, Kresna." "Inggih." "Ya, yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut." Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayi Haji wonten dawuh, "Pusaka kula aturi maringaken." Lan sak mangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta omong kanggo mitraning astane asta omong Setyaki boten dibalas. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal Pengerawit. Mengko pendhak-pendhak pun Kakang Suwana ning Rajeng Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Ora kudoro gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono go tumungkul ing kismo. Koko Prabu. Nggih. Wonten menapa menika, Gusik? Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndorowati
mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semana kowe sowan ana Praja Ngamarta nganti kaluwihan pun kakang tok dadekke saksi tomo bakal atur Risyadi konjuk Yai Samiyaji. Ngandhake ngenten negara Ndrawati ke Taman Pegebluk. Mula pun kakang mbok kanthi dadi saksi nggone Risyadi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Barang Risyadi nampa pustaka Jamus Klimasada pun kakang tok tinggal ning kene. Alasan mungkin yang wis negara Ndrawati katingal tentrem, aku tak petuk sok ngene negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki ana piye? Aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Wis kecandhak saiki. Barengipun. Iki mesti ana surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak urusé dhewe kok rasane melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok ora Bu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samiyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok ora Bu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna wonten maring adaw. Perangan ingkang padha lenggah ana ing kene iki ora ana sing tak percaya kejaba amung Syadi. Mergo jagat iku wis dadi paseksen. Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndrawati, separo mapan angganing adiku Madukara. Mula apa-apun kakangku kembang si Adi sarine pun kakangku geni si Adi urupe. Dadi ora iso dipisahke. Janaka, wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha, Yayi. Sawangan pun kakang. Pun kakang ingkang nggawa pustaka Jawa Klimasada apa dudu Janaka Koko Prabu ketiwasan. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta. Oh, kedatangan Durjana ing mimba paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus yang jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marujul saka Sula selaning garu. Mindhaken telik manggen Durjala Koko Prabu. Werkudara, nggih. Krungu to? Yo. Koko Prabu mireng? Yo, lha iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun menapa Koko Prabu badhe tidho-tidho lan aturipun ngedang kula panengah. Ya ora. Ning ra lados le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene. Ora kudu kula aja meneng wae werku. Kresna kakangku. Wit biyen mulo werku dolo ki nggone wong utuh opanane. Najan kanthi pawadanan kowe nggunakake Janaka mbok nutup nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen kanthi ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Arep metu digondheli karep iki. Kresna, kula wonten maring adawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndrawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryane pun kakang. Memirang karo kadhamu tuwa Mandura, Prabu Baladewa, mbok gawe isine negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom Pak. Koko Prabu. Kados pundi lampahan menika wis-wis rasane dadak digetuni.
saking ngelakon kuwi adile mung dilakoni. Nggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoni nata Ndrawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Nggih, nanging pustaka Jamus kuwi masa do ical. Ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinar tanpa budidaya, menungso diwenehi akal pikiran kuwi dienggo budidaya. Nggih, ora kok minggu wangun-wangun. Nggih. Semono go Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi Barang Paduka. Semar kuwi samar, kaya ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kaya panjalmaning dewa. Kaya weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk mergo Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Barang Paduka, ayo budal ning karaka dempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Kok ora bungi staken dawuh karo pun Kakang bareng semangga kula dherekaken Kakang Prabu. Panggung sohanya ketiwon tening sasono woro mriki nging saperlu nyaosaken soha nampi wontenipun ringgit pacucal minangka perlampito pilih rikalenggan menika sampun badhe kapurwakan kula jejering pambyawara mbepilih saking purwo madya usono pinanggih tata basa saha milah miwaso labuwo ingkang kirang trap sila mugi panjenengan sami kersa ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan tamit sarengan tumunten panjeran ringgit pacusal minangka pralambang purwakan niat coro pagelaran malam suntuk kanthi ira-iran Bagong Bangun Desa. Agung kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Dumateng Ki Seno Nugro kerso mandhap panggung soho panjenenganipun sampun.
sarto palo noting ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut Gusti Sidatagung Sidatagung ing Narmada teka tansah Rami Duto, sinaping kandingan ulun Arbuko, iwaraning kondo kinepit langening Bidaya Lugur merita dia tepo palupi marsudi teteping darma yang mereh kautaman berakani kondo linarik nuruting boso dengan kuno ngemusu roso yang linaraso ya karaus ulat jari rohang roso wani berhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo milu koco jarwe musrin akum caing carito lo bejegus gemlar jurnim bakliran yukis jatin hameksani baklaran ringgit purwo Suryo condrom yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganin dino sasi marsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawapating kerembia dadya padang ing kutu-kutu walang atogo bulon wono miang bulon tuyo dadya brana entan wawi jalan padang terawangan sunari sanggiwang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungbing jagat witan duk mungup-mungup mungbing hangrenu gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu, sumunu sanggibang arko katul semeblak kenan kiring abangi semejernar kaperbawan nari sanggibang basonto tanunduk katun ijo, royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasuren prabanjono, lengkat, lenggut nganti kaya gunung, makutong ego tanpa tawis dangu solan kaulo dasih dan luar sanggup ayo buku garap tegal sawai anglur seluruh tanglo pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lugune hanggiring rojo kayane sawane hono pirembagan somor wangi sanggi bangar koso yo dangu so yo inggil katus narik jagat pus katon melok dengan kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat yang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padu sunaning peringapus nyotolamun papan pelenggahing milura bagung risa juga nedeng lenggah madaning pendapi
Anang birawipun ingkang Rama tuwin ingkang kadang sepuh Nala Garing tuwin Petruk Bagong. Dadi aku manguru jeling pangandika kuwi ora Bagong ingkang dari kababaring lisan. Oh.
ono tanpa palupi. Ati larsilas tuti sujono sarjono kelu. Kalulun kala tida didem tandaning dumati handayeng radining karuban rupito om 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 ing ni mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah teng klonthong bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ngikil, Pak. Lenggang ngikil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Heh, pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pengestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestu ku tampan nono ya, Le. Nenge sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan amawa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kerja teng penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis karang kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan niki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho.
Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggonku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Oh, arep wong tuwa wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nang omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tuh disebut kayak aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya Bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono dusunku, desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo wi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana genduren, aku mangkat sike. Aca sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Duke. Ayo.
mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji nang peduane. Iya iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebadi. Ha iya. Ah iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis, ha? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ha tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuake negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameng mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-geti wong nyamuk. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ha opo? Sing tok kakek aku lho cili-cili malah mendem. Aku ora tau ngekeki opo-opo ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Tau tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki yo. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marahi bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Dul. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok hukumane mung rong sasi telung sasi. Bandare gleleng meneh.
ngono kok arep rampung iki cara sok kapan arep rampung. Iya. Mulang nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa, Truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara sa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu sumu bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki malu ngae, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono, ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Eh, iya. Aku dhek malam Jumat kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki wis ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe, Tru. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Entek-entekne dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndekem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dul desa arang adem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Eh. Eh, kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendang ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Eh maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki
ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Heh, diwane muni ngono apa ya? Esok utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar golek pelem pertangga jiwa ra ana. Anane mung pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah, tak takoni ora ana pelem jambu diponirmala ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Loh, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Eh urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gok. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Nah, aku arep nyuwun pirsa karo Bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku mbiyen iki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa iki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Loh. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Oh, budak ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wae dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Eh gundulmu atos.